Assalamualaikum, selamat sore dan selamat melaksanakan berbuka puasa. Ini saya juga mau mulai berbuka puasa, bro. Iki menuku ngene iki, bro. Sing enek malah dadi sing maune ora enek malah dadi enek, bro. Mane pas ora wulan poso ora tau enek, wulan poso malah dadi enek. Dienek-enekno. Sing ora enek dienek-enekno. Ngene jarene nek wong ngarani jare wah poso jarene ngirit. Ngirit piye malah ngorot wong nek sing mono ora enek dienek-enekne sore sembuaran dicawisne kabeh. Ngomong jare ngirit iki bolo. Ya malah tambah ngorot kuwi kok. Bolo iki delok iki. Di es apa namanya, es buah di semongko iki nyampung cempedak sambel iki mangga mateng timune lalapane sop ceker bro, sop ceker timun sambel cempedak semongko pelem es iki es bro, iki es buah mantep bro, pokoknya saenake ngene iki jajalan ngene iki terus piye pula lek mangan. Ngene iki lho bro jajalan ini iki jarene poso bre, poso sembuaran gresore saen apa wis sembuaran dienekne kabeh cowa wis ning ngene kok beh. Ampun pokoke bro. Niki bro. BS bro. Nek bingung sing arep dipangan sing dhisik lho bro ini. Buka sembuaran koyo ngene iki lho, koyo yo padahal sing dipangan wis piro bro. Dari enggak sesuai karo rencana awale. Rencanane koyo-koyo, bareng wis disiapno ning lho lah mangan sithik neh warak. Ya sing ngene sik boleh ya. Selamat menikmati berbuka puasa bersama keluarganya masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.